rekreasi pensiunan sesekali rekreasi nggih nglipur pikiran yo uga ati mula ayo disempane hibur diri ampe sehat seger waras urip iki rekreasi ana tempat ngendi wae iso taman pantai kebun lan liyane paling penting seneng ati pikirane ndadekake ayem tentrem yo uripe rekreasi iku penting lan utama ngilangake ati susah lan kuciwa ndadekake ati bunga panjang yuswa pensiunan rekreasi yo sempatno asik-asik pensiunan rekreasi gawe ngelipur ati supaya awake sehat panjang yuswa uripe iso mukti pensiunan sesekali rekreasi nggih ngelipur pikiran yo uga ati mula ayo disempatne hibur diri amre sehat seger waras urip iki rekreasi ana tempat ngendi wae iso taman pantai kebun lan liyane paling penting seneng ati pikirane ndadekake ayem tentrem yo uripe rekreasi iku penting lan utama ngilangake ati susah lan kuciwa ndadekake ati bunga panjang yuswa pensiunan rekreasi yo sempatno